Piyayine menika komposer kelas dunia lho. Gending-gendinge ini pun mboten namung gending-gending gaya napa niku? Komposisi kontemporer ning gending klasik sing terkenal sak donya niku sing ndamel Mas Joko Porong nalika ngeteraken layanipun Kisena Nugroho gendingipun Gajah Sena. Wah, nggih. Sing ngene iki lho. Asritina ning pasewakan tinan. Nangis aku wis. Nggih, sing karyane Mas Joko Porong sing liyane kuwi sing kontemporer apa? Kelingan ra sampean. Karyamu sing kae lho, S2 kae lho, lali aku. Aku kan rambut jak kae. Nembang ya. Nalika sampean kan kuliah S2, tugas akhirmu ning Candi Penataran, wayang relief mengangkat karya wayang relief dari Candi Penataran. Sampean nalika semono kan njaluk tulung aku toh. Mbak Kesi, tulung aku sindenono karya tugas akhirku S2, Mbak. Nek aku yo jawab sepurane yo Dik, aku pas kuwi ning tanggapan yang luar negeri ning Austria. Berarti kapan-kapan yo. Iya, ini apa-apa, tetap bagaimana laki-laki sepak terjangnya pasti mana ada saja. Ya aku ngerti kok sampean entuk ganti dosen saka Padang Panjang. Wow. Mana. Boleh gelar nonton sama apa to, Pak? Ayo. Iya. Nek Mas Joko Porong wis elok tenan piyayi kaya ngono. Kuwi rong adini wah tenan karyane ya. Jos ayo. Ini ya bar pentas di festival Pasca. Wah, luar biasa. Penontonnya full isor dhuwur ning TV kan. Ayo. Jas temenanan. Ayo coba. Omben Film biru. Ki ngomong apa toh? Ini lambune lho dikek biru. Lah nggih. Omben nono Awas. Aku tute dialange cilik ana omben Joko Porong sik kelingan kalih kutub manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mondasi kae dasarane wis cetar kaya omah model piye ya tetep iso. Ayo wis elak temenanan. Bar iki genah. Ndak. Terus Bukesi sampean Bukesi. Pakan kon dhuwur Bu. Minir hatta pakan
Putri. Lah sing ngendang Mas Joko iki sing ngentekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Ya Mbak Tutik, iki padha-padhane komposisi ya. Ayo Dik, imbang ana kuwi Mas Joko ya. Jan kaya Yeni Arama. Lah kula mungkin nek mboten sae wirang lho Pak Yoyo. Oh, ora, kulino wirang nek apa-apa. Oh. Sinene Tutik karo Mas Joko. Bariki terus duka. Ayo, nggih terus nggih. Tutik, ayo Dik, apa Dik? Aduh. Aduh. Bentar ya Pak ya. Ya, kita proses di gue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendira dihormati malah. Aduh. Parah-parah jangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tadi kan cengkoknya masing-masing toh. Iku tuh Pasundan iki saya nggih. Aduh. Aduh. Lai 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 Apa iki? Lai-lai. Kalau mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Lai lai wong bagas. Angel, kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale Tutik lho. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko. Gawa kowe kena wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah, Ya, agak keras gitu loh. ah iya. Iki nekat lah iki ya. Hawangi, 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 wangi, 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 jalan mas, kota panjang, jalo, jalo, ngombe. Sing sesama orang Ngawi, matur nuwun Mas Joko.